Matur nuwun lagu towet-towetan ingkang dipun suwun kalih Om Ratib. Niki lagu kata sanget niki, kula bingung niki wedalipun. Nuwun sewu niki padhe landung padhe dilajeng lagu-lagu napa kados pundi kata sanget niki. Ya wis sarep-sarep ya. Ya Allah Gusti. Ini juga ada permintaan lagu yang datangnya dari Bapak Taswan Dukurandu. Lagunya Rujak Jeruk. Ini ada lagi juga dari sobatku tercinta Bapak Darto Raya Tukurandu, lagunya Kangen. Dan ada lagi dari Mas Mui alias Suroyo, lagunipun Dagang Kangkung. Lah ini ada lagi permintaan lagu yang datangnya dari Bapak Karyadi Duku Randu, minta lagu Eling-eling Banyumasan Renggong Manis. Lah adalah ini untuk kita kita nyanyikan satu lagu aja. Bagaimana kalau kita pilih Eling-eling Banyumasan nggih? Nggih, Bun. Monggo Bu, membawai lagu Rujak Jeruk, lagu Kangen, lagu Dagang Kangkung, Eling-eling ingkang dados lagu Eling-eling Banyumasan. Ini sudah habis. Wasa
Matur nuwun. Godhong semanggen pedalang. Nggih mangke. Sabar sih ya Allah. Akin iki, kula sing malah bingung niki. Kembang semanggen. Kok tak ganti kembang Kamboja pipen sih? Kembang semanggen. Oke, matur nuwun. Mangken iki istilahnya lagu-lagu saking Jawa Tengah. Saniki wonten lagu Tarling Dangdut. Ini juga ada penikmatan lagu yang datangnya dari Ibu Juriah. Yang diminta adalah Godhong Semanggen. Lagu ini untuk Ibu Waryu yang lagi duduk. Oke. Untuk selanjutnya juga masih ada penikmatan lagu yang datangnya dari Ululusi Pondukurandu. Adapun lagu yang terpilih yaitu Godhong Semanggen. Berarti sama. Lagu ini buat Bapak Tasman Durjan Karso dan semua rekan kamu. Untuk selanjutnya juga ada penikmatan lagu yang datangnya dari Ibu Brian. Minta lagu yaitu Kanjeng Doso. Nah, lagu ini ditujukan untuk keluarga mempelai. Ini berarti lagu Tarling Dangdut ada 3 sayang. Berarti karena ini dinyanyikan Godhong Semanggen, berarti ini ada 2. Oke, lagu yang pertama Godhong Semanggen memenuhi permintaan dari Ibu Juriah dan Ululu Sipon. Selamat mendengarkan lagu Godhong Semanggen. Satu lagi Pak Sipon. Anjut kanjeng dosa rabine beli cukup loro rabi papan duite kuat yen bumi gelek tuwa alah suara bapak. Kayak ini
dosa Rabi Levi cukup loro Rabi bapak duit dua ya diri pernah telah asik mah. Terima kasih mah. Sudah sudah neng wis mudhun no wis ngantel bae aja khawatir tuduk sampai jam itu berapa apa kah badole tambahan Dik selendang ngapa Kang anggone pura anggone seneng-seneng wis dicepakaken semene ayo pada sowan aneng Gustimu tawang gantungan yaki Sang Prabu Anom Hadirasa kang rakuki lan lagi nandang saka nggih kula derekaken tindakipun kadya aning pungguren ayo Dik, sowan ning ngarsane Gusti Prabu Anom Hadirasa. Ayo Kang tak derekaken Kang. Sowan Gusti
Paman Pati Denu Praja Lungguh kang prayoga pamon nuringgih sidem permanem sabawaning walang alisik gegodhongan obas samirana datan lumampah ing wonten pundi waranira ing wonten nagari manis rengga sinuta ingkang lenggah wonten kursi gading tampar dentak makan kasur bambut perang pedani sinebaran sari-sari gwendo jebat kasturi lar badak kiwa miwah kering kasiring sawen raka ngas gandane mangambaran wingi menika Sang Prabu Hidaya Kesuma ing wonten pengker ora kira patih Danu Denda Satri Mandraguna ora tedas tepak palu sisaning Gorinda nate ngentasing karyu anggenipun Sang Prabu Hidaya Kesuma sebab keputekan Badra Erwana Badra Wulan Erwana Ega kados dene Wulan Klamukan Mega Surimpeng galipun anggenipun Sang Prabu kagungan semaring ayu Dewi Hidayawati ingkang wedal sok mangke dipun lamar Ratu Salawe cacaipun nanging piyambakipun menika dereng purun dipun titah waling krama dereng purun dipun nikahaken piyambakipun menika tasih kepengin nuntut ilmu utawi sekolah wonten perguruan tinggi ora sidem permanem sabawaning walang alisik gegodhongan obas samirana daton lumampah pramila Sang Prabu Hidaya Kesuma animbali dumateng ingkang paman Patu Danu Denda
liwat tuliwatan cocok ana cocok bang wingi wengis aneng paton lotri kocak mangonterandir Sinaga gantu maling kang wonten pundi ingkang wonten negara manis renggah inggih menika adege Sang Prabu Hidayah Kusuma ingkang wonten ngarsa ingkang paman Badanu Denda kecut sira nganti kuatis Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar La haula wala quwata illa billah ayyul azim La haula wala quwata illa bil azim Masih meneman mengkondisi Kakang Pati Banu Denda lungguh kang prayoga ning ngarsaning sun menawi asa sira agematur sawetara kakeng anggenipun Gusti andang utemating ingkang abdi Pati Banu Denda kula ngaturaken sungkeming pangabekti honjok wonten sahandhaping pemuda yo tatrima banget panrimaku amung tampana pujo pangestuku marang jeneng Slet Nun anggenipun dawuhipun panjenengan kula tampi tangan kalih kapundi ing mustaka dados jimat paripi anggenipun kula menika sampun entuk tikang pasewakan boten sebak siniwangkara punapa to wigatosipun pasewakan swangga dipun aturaken dhateng ingkang paman Pati Banu Denda ora tamang kondisi Kakang Pati anggone ingsun judhek pamikirku anggone putraku kesumaning Ayu Dewi Dayawati kalamar ratu slawe mula kang dadi jutek atiku soalnya ke sing ributi sing mburi ke mau mau wis balik ngecum terus anggone ingsun duwe putra putri kesumenang Ayu Dewi Hidayawati kalamar daning serat daning Raja Slawe tapi dheweke durung gelem nikaaken inggih dheweke esih kepengin lanjutaken studi utawa belajar inggih memang jaman saniki Indonesia menika ingkang dipun tingkataken menika bab pendidikan jalanan pendidikan antaripun Indonesia kalih Malaysia Indonesia mangke sampun tertinggal malah mangke anggaran tahun 2013 SLTA badhe angsal bos kuwi apa bos niku bantuan operasional
Dadosipun menika sekolah gratis. Tis. Jare sapa nyatane anakku bayar. Niku to kangge pas buku LKS. Dereng paripurna royipun utusan saking Rancang Kencana Pati Indranata kemerocok ten Pularaden. Tamu Pati semingkiran ning nggone nggih. Gusti wekeng suwan Gusti. Bumi goncang ganjing, langit kelap-kelap. Sang mawe gandrung, gandrung mawali isi siung metu Prabowo, metu siung Prabowo mawali andadeaken kageting manahku kaya dene praptane kaya dene Rekyana Patih sekang endi maturaken prawaja aning ngarsaning sun. Nuwun sewu ndadosaken kawuringan Gusti anggenipun kula menika saking nagari Rancang Kencana. Utusanipun Prabu Kancana anggenipun Gusti kula menika kepengin garwa putra paduka kesemeneng ayu Dewi Hidayawati. Jalaran ratu kula menika Ratu Sugi Banda Sugi Bandu. Punapa nyuwun tukun punapa paribasane Mas Pitis Raja Brana inten lan Cemarut ipun tanggung ingkang penting Gusti kula menika kadhawuhaken kalih putranipun panjenengan. Mengko to dhisit Kakang Patih Indranata anggoning sun durung bisa wani keterangan jalaran. Putraku waktu iki kalamar dening Raja Slawe cacahe nanging putraku gurung gelem kanikaken dheweke pengin nuntut talabul ilmi luru ilmu kanggo dunia lan akhirat. Makaten tereng rampung pihak-pihak tereng rampung praptanipun utusan saking Rancang Wangi Raja Ngalipi ing menika Patih Mayangkara repepeh kados dene Simo Manggikrama. Gusti kula ingkang sae Gusti.
apa kon? Mundur. Sigra bala kang tumingal acampuk sami modale yo we katat wileteng gata sang mawe gandrung saparan kadulungan kukir katon tias bali Tere paripurna anggenipun Sang Prabu Didaya Kesuma nampi pisanipun pati saking rancang Kencana dereng paripurna dugi saking negara Rancang Wangi Pati Mayangkara utusanipun menika Sang Prabu Ngalibi masih maneman ana sinatro kang gagah lan bagus sapa kuwi ora wong sewan dadosaken kawengan Gusti anggenipun kula menika Patih Mayangkara negara kula menika wonten Rancang Wangi menika kula dipun ngutus kalih Gusti kula Prabu Ngalibi anggenipun mireng pawarta ujaring bakul sinambi mara sampun dipun wat wonten radar anggenipun putra Padika menika dipun lamar kalih Ratu Selangku Negara Gusti kula nggih badhe nglamar lamaripun ngapa dipun tanggung masih meneman Den Mayangkara anggoning sun bener kesumaning ayu Dewi Hidayawati nanging Dewi Hidayawati kuwi wis dewasa dadi dudu tanggung jawab ingsun kan entukaken sirane Dewi kesumaning ayu Dewi Hidayawati dadi ingsun durung bisa waningi wawasan marang jeneng sliramu iya hei Mayangkara kowe aja lanang-lanange dheweke aku lagi sepoane ngarsane Gusti Hidayah Kesuma lakan cengkakaken ae berarti kon kowe patih orang nganggokaken tata susila orang nganggo sopan santun bentong urwun apa? Sing mendongar sama kawan orang terima yuru terima aku cungokon ini orang merak pengen hantem rai bodol wong garing nurut kawan ya Mayangkara ya ya wis bayang masang Mayangkara ya Mayangkara wajah ngeci marang aku senajan aku Cukapati Japatan Mesra oi Mayangkara metung copot dadi opo kowe Mayangkara ayo leku woi kalau nyuwun tambahin pangestut ajar Kakang Pati
Kakang Pati. Aku awit tanggal 21 nganti tanggal 24 lembur. Memang terkenal aku dalang lari. Pati. Telem, nopo? Wonten randa. Ono randa. Ning pasewakan geger. Lah ke ngantuk. Sapa sing melek? Sapa sing melek? Wong kula mangke namung kliyep, mangke niku kula ngombe namung pirsa gandeng niku. Anggone kaning pasewakan ribut antarane utusan Sekang Rancang Kencana, utusane Raja Kuntoro. Yoge Patih Indranata lan utusan Sekang Rancang Wangi, utusane Prabu Ngaribi arep nglawan marang putraku. Geger leka ngantuk. Niku kados pundi niki? Dipisong. Nuwun sendika. Salam pamit. Putra Pandhawa tata gati wisaya lindra-lindri sorot maruta pawana margana om siung metu prahara bawalian bel metu dahon Mayang Koro, baca lanang-lanange cewek weh. Anggonmu pati tapi lontang-lontong. Orang nganggo akan atat ketimuran. Kowe jengkel, aku jengkel. Neng kowe jengkel Mayang Koro rapan kulak. Mayang Koro kuwi tak kandhani ya. Umur 12 tahun diadu karo Simo karo macan. Macan tak seset telake mati. Umur 12. Umur 15 didu karo banteng. Banteng pecah. Ndase pecah sawalang-walang walang sendas-sendas paribasane. Kuwi umur 15. Umur 17 didu karo sinden Jaipong kang aran Opas. Langsung meteng. Langsung mendeles setya pira setya tunggal pirang dina sabet sike dade
Ayo nayang koro tokakan karo sandu hei jodohnya jodoh gas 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 wash hai oi oi hai hai us
Dampara pusaka lepasaken jemparing Ger, sabar Ger. Ger, sabar Ger. Neng kowe memang tiktaya wayang kara. Ameng cocok kowe. Mandek. Sabar nggih. Jojo bang mawinge wengis aning padoning lotri kocak mangon darantir kocak mangon darantir aning telenging netra aning telenging netra Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah. Sabar. Mboten ning kula mboten rangket mayang kur menika mboten sudi. Sabar. Mboten. Pun tipu culaken mawon. Bupil kepenget keblokaken wonten sel maloso apyur wandamu iki ngene anggone padha perang ora entuk gawe anggone ayo Kapolri sowan ane ngarsane Gusti Widaya Kesuma arep paring pepadang nuringgih cengkor lagunire re jaran korek lol lelong lelong ayo Swen bakal entuk pepadang inggih matur nembah nuwun
Nuwun Gusti. Lungguh Kakang. Anu telu inggih. Wonten dalem manis lengguh Sang Prabu Hidayah Kesuma ingkang wonten ngarsa Rekirapati Danupraja masih maneman Kakang Pati anggone mau aning pasewakan agung ana rebet antarane Pati Indranata lan Mayangkara apa wis bisa kasareaken. Alhamdulillah pamujinipun paduka antaranipun Patih Indranata lan Mayangkara menika sampun sabar, sampun boten peperangan malih. Wong anggenipun peperangan niku setunggal dados pesakitan ageng menika dados bantening nyawa. Inggih. Monggo kados pundi
kawenangan menika wonten paduka masih manten masih maneman putraku Endul sumaning Ayu Hidayawati tinimbalan ingkang putra Hidayawati kadya toet-toetan. Ayo Pratit, kowe tak meto-etoetan maning. Sembah bekti Kanjeng Rama Lunggundul inggih kula nggih ngaturaken sembah pangabekti jeng pamat Lungguden matur nembah nuwun sanget. Lolela sengkang manis Bojowati panunggul enten mulya panunggul enten mulya rina yok intan widuri kelang kalung pati krompya elang haeng kemuya apa boleh anggenipun dereng kapara dangu anggenipun Sang Prabu Hidayah kesemaan nimbali dumateng ingkang putra kesumaning Ayu Dewi Dayawati masih manten putraku Hidayawati
anggone selama wektu iki kalamar dening Ratu Slawi Negara. Malah mikir nembe wae entun aneng pasewakan manis renggak antaraning patih Mayangkara sekang negara Rancangwangi utusane Prabu Ngambi lan utusan sekang Rancang Kencana utusane Prabu Koncara Pati Indranata dheweke arep nglamar marang sliramu arep lamar marang sliramu